أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هدى إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di majelis yang mulia ini, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa ta'ala, dalam rangka bermajelis ta'lim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ta'lim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan di dalam majelis ta'lim ini kita mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga dengan rahmat tersebut Allah memasukkan kita ke dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin kita masih membahas bab tentang keutamaan orang yang lemah, keutamaan orang yang fakir, keutamaan orang yang miskin, tapi dengan syarat yakni orang lemah yang beriman bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena apa? Karena jika dia beriman bertakwa, jadi orang yang fakir ketika beriman bertakwa dibanding orang yang kaya dan juga beriman bertakwa, apabila kedua-duanya nanti dihisab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sama-sama dihisab, maka lebih duluan masuk surga orang miskin. Itu apabila sama-sama dihisab. Sampai milih sugih, banyak harta, toh miskin harta. Kalau sama-sama dihisab, terpaut sekitar setengah hari, yakni setara dengan 500 tahun. Milih ndi? Nek aku yo milih banyak harta tapi masuk surga tanpa hisab, tanpa adab. Mesti yo wong miskin mau bertakwa nek dihisab, terusan wong sugih gak dihisab dhisik wong sugih, Pak. Kan ngono. Mergo ana jenenge masuk surga tanpa hisab, tanpa adab. Sing dimaksud kacek iki apa? Padha-padha dihisabe. Padha-padha bertakwane. Kan ngoten. Nggih. Mulanya kita harus semangat mencari harta juga, karena harta itu bisa untuk perjuangan. Memang ditakdir miskin, perjuangannya apa ya? Dengan tenaga dan doa. Tapi ketika kita ditakdir kaya itu juga mendorong lebih besar kepada dakwah, karena sangat dibutuhkan dana itu. Sebagainya Rasulullah dulu dakwah dananya konggone sapa? Istrine Rasulullah yang pertama. Gitu. Tetap dibutuhkan sing jenenge donatur. Lho, masjid itu wis dibangun wis megal lah, gak ono donature kanggo operasional masjid. Yo mandeg, Pak, sing ngopeni bingung. Ustate kon ngojang ngaji tok, ora ono danane nggo tuku apa-apa, misale minuman gak ono sing ngekeki dan lain sebagainya, yo mandeg. Mulane terutama nek model ning kota. Ya masjid sing gede-gede ku nek gak ono donature sing kanggo apa? Kanggo operasional masjid, masjidnya yo mandeg. Mokor paling ono salat jamaah, ono kegiatan-kegiatan gak ngarah
ono kan ngono. Jadi itu juga penting ya. Jadi kaya harta juga penting, tapi ketika kita semangat mencari kekayaan dan juga berdoa kepada Allah minta masuk surga tanpa hisab tanpa adab, sehingga kita ya iso juga wong sing berharta iku iso nyelip wong miskin juga, nek wong miskine iku dihisab terus sing sugih gak dihisab. Dadi kacake kae pira? Ya yakni yadkhulu fuqaraul muslimina al jannata qabla aghniyaihim binisfi yaumin ngono. Jadi wong miskin apa iku ya dakhulu fuqara al muslimina, jadi masuk surga nggih, al jannata ke surga. Jadi wong fakire wong muslim masuk surga itu jarake dengan orang kaya binisfi yaumin nggih, dengan jarak setengah hari nggih. Ya, dengan jarak setengah hari nggih. Wa huwa khamsu mi'ati amin, dan setengah hari itu setara dengan 500 tahun. Jadi 500 tahun itu setengah hari. Tapi nek muhajirin mbek muhajirin nggih, sahabatnya Nabi mbek sahabatnya Nabi sing sama-sama bertakwa iku kaceke hanya 40 tahun, setara dengan setengah jam kan ngono. Setara dengan setengah jam. Cara antrian wong saiki kacek setengah jam wis ora krasa to, Pak. Cara saiki, cara mengko jamane bedane ning donya kacek setengah jam ora krasa. Tapi nek tanpa hisab malah ra kacek, malah dhisik sing sugih. Dadi undang-undang sing penting kita iku hidup iku baik orang kaya maupun orang miskin siji tok, bertakwa ning gone Allah Subhanahu wa taala. Nek bertakwa nek bertauhid sampai bersih bener iku masuk surga tanpa hisab tanpa adab. Nek ora sampai bersih bener kita mengharap kepada Allah ada orang soleh yang memberi syafaat sehingga tidak dihisab itu juga bisa. Jadi banyak sekali kita itu nanti kemungkinan besar tidak dihisab itu banyak. Jadi harus berharap, ojo pesimis. Nek pesimis yo gak sido tenan. Mergo rata-rata aku ketemu orang-orang ku rata-rata pesimis jarene. Meneh wong ngene iki kok masuk surga tanpa hisab tanpa adab, wong sahabat Nabi sakmono kae. Kan ngono rata-rata munine. Kita jangan seperti itu. Nggih. Nggih? Nggih to, pesimis to. Bayangkan meskipun sahabat Nabi sakmono kae sing masuk surga tanpa hisab tanpa adab wis tak critakno bolak-balik kan saking akeh. Di samping hadis itu hanya sekitar berapa itu? 70.000. Hanya sedikit itu pun membawa orang lagi 70.000 lagi, dan ditambah lagi 3 genggaman dari genggaman Allah Subhanahu wa taala itu sak piro? Gak bisa dibayangkan kan? Dan tambahan ini bisa jadi karena apa? Syafaat. Kita oleh syafaat, apa-apa dihisab Allah, jatahnya mlebu swarga. Misalnya hartanya akeh apa dihisab Allah, coro jarak sampai 500 tahun maut. Ternyata ada orang soleh yang cinta kepada kita. Nggih. Akhirnya ngekei syafaat karo Allah tidak jadi dihisab. Kan enak langsung. Jadi awak dhewe harus semangat. Ojo pesimis kaya sing zaman biyen-biyen. Kebanyakan kula ketemu orang sama-sama kenal sunnah itu pesimis dengan masuk surga tanpa hisab, tanpa adab. Nek kula mboten pesimis iku mau kita berdoa kepada Allah karena bisa ya masuk surga tanpa hisab tanpa adab itu dengan apa, Bang? Syafaat kan ngoten. Jadi ketika kita mau mengkaji tentang syafaat itu mengko banyak sekali syafaat itu. Di antaranya apa? Menghilangkan hisab. Di antaranya lagi apa? Meningkatkan derajat di surga. Di antaranya lagi apa? Mengentaskan dari neraka. Di antaranya lagi apa? Meringankan siksa neraka. Ya kan ngono. Jadi banyak sekali yang namanya syafaat ya. Cuma karena jarang diviralkan, macam-macam syafaat ini jarang dikaji sehingga gak ngerti. Kebanyakan gak ngerti, akhirnya pesimis. Ngoten nggih. Jadi yadkhulu fuqaraul muslimina al jannata qabla aghniyaihim apa binisfi yaumin wa huwa khamsu mi'ati amin. Jadi ya, sekitar 500 tahun. Ngoten nggih. Iki hadis kemarin, saiki hadise sampai hadis 258. Wa an Usamah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol. Dan den riwayatake saking Usamah radhiyallahu anhu radhiyallahu muga-muga paring ridho sinten Allah. Lho wong maca hadis iku paedahe gedhe, mendoakan sahabat Nabi. Padahal ketika seseorang mendoakan orang lain itu semuanya akan kembali pada dirinya sendiri. Mulane ahli hadis iku ngapalno hadis iku gak trimo diwaca ping 10 20 lho wong ngapalno hadis iku. Bisa jadi dihafalno tok ping ratusan lagi hafal. Iku pun urung mempertahankan hafalan itu ulama-ulama gak terus menengah terus hafal terus mboten. Mempertahankan hafalan ora murajaah. Iku berarti mendoakan para sahabat Nabi setiap saat, dan doa itu pasti kembali kepada orang yang mendoakan. Lipat 10 kali lipat. Karena apa? Manja bil hasanati falahu asyru amsalihha. Wong sing teko dengan kebaikan akan kembali kepadanya 10 kali
lipat. Sampean ndongakno sahabat Nabi diridhoi Allah, sampean diridhoi Allah juga. Sing penting ndongane ku ikhlas dari dalam hati. Lho, penake. Kurang penak piye? Dibales 10 kali lipat nggih. 10 kali lipat. Sholawat juga seperti itu. Man shalla alayya sholatan wahidatan sallallahu alaihi asyra. Wong sing ndongakno Nabi Muhammad dengan 1 kali doa yakni sholawat, maka dia dibalas dengan 10 kali sholawat. Kurang piye nih? Penak asline. Sing penting dari dalam hati ikhlas iku lho masalahe gak ning lambe tok. Nek lambe tok yo gak sido balik 10 kali lipat to. Bener-bener mendoakan. Dadi gak sekedar kaya wong lindur kan gak sadar deh. Gak sadar. Nek jenenge doa itu harus sadar dari dalam hati. Benar-benar kita mendoakan sahabat, gak ada kebencian terhadap sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi wa an Usamata radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi batang saking Usamah radhiyallahu muga-muga paling redho sinten Allah anhu terhadap Usamah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumtu jumeneng sinten ingsun Nabi ala babil jannati ing atase lawange swarga. Nabi Muhammad nggih berdiri di depan pintu surga. Faida ammatuman nggih. Mongko ternyata atau dumadaan faidan mongko dumadaan atau ternyata nggih. Ammatuman utawi umume utawa kebanyakane nggih. Wong. Jadi ammah iku umum utawa kebanyakan nggih. Amatuman utawi umume to kebanyakane wong dakhala kang mlebu sapa man ha ing swarga iku almasakinu pira-pira miskin. Kebanyakan sing ngisi surga wong miskin. Nggih. Lho, genane kae kok jare ana hadis wong miskin iki perek ning gone kekafiran iku hadise yang pertama hadis dhaif nggih. Yang pertama hadis dhaif tadi kadal fakru ayyakuna kufron ngoten hadis banyak tapi riwayatnya tapi dhaif. Tapi meskipun dhaif bisa dipakai tapi dengan arti yang sahih. Nggih. Yakni kadal fakru ayyakuna kufron. Jadi hadis meskipun dhaif itu tidak dianggap karena hadis dhaif nek hadis palsu beda. Nek hadis dhaif masih ada penelitian di dalamnya karena ono jalur rawinya itu masih ada. Sehingga maknane apa? Kadal fakru ayyakuna kufron meskipun hadis dhaif maknane apa? Bahwasanya fakir itu dekat dengan nggih, hampir-hampir kefikiran itu dekat dengan apa? Kekufuran iku maksudnya wong sing fakir atine. Jadi meskipun kaya harta maupun miskin harta nek atine fakir itu dekat dengan kekufuran. Oleh harta akeh lah nek atine fakir dhek kufur nikmat. Nggih, ngingkari nikmate Allah Subhanahu wa taala sambat padahal wis kapenghasilanane akeh duit luweh-luweh. Nggih, nggo sangu anak wis sono nggih. Nggo masak setiap hari wis sono. Isek sambat wae iku jenenge kufur. Yakni apa kufur nikmate Allah Subhanahu iku jenenge fakir atine. Fakir ati. Jadi hadis dhaif lah nek maknane digawe sahih bisa dipakai yakni fakir atine. Menawa kadal fakru ayana kufrane wong sing fakir atine iku dekat dengan kekufuran baik dhek iku kaya harta maupun sedikit harta tetap dekat dengan kekufuran apabila hatinya fakir. Ngoten nggih. Nggih, rata akeh kan wong sing modele iki wis cukup lho uripe pas aku timbang karo aku tak wasi kadangan. Ngono iku isek sambat. Lah kula iku ngertos wong iku bayarane 12 juta, Pak. Mergane suatu perusahaan bayarane 12 juta. Anake telu waktu iku nek gak salah. Dolan ning nggonku aku marung kopi. Anakku ya telu pada saat itu, gitu. 2 mbah telu aku pada saat itu. Lho ngono iku sambat ning aku. Padahal gajinya 12 juta. Lah aku leh piro? 50.000 marung kopi iku paling enggak zaman itu. Ya. Sambate piye? Pak, genah ya sampean wayahe pengen mergawe pengen gak budal sak penake dhewe penak. Aku melok perusahaan nyoro gak budal gak oleh. Padahal bayarannya 12 juta isek sambat. Nah warung kopi kono lah nek pengen aku ngono. Lho kan ngono bayarnya 12 juta, Pak. Cuma karena mungkin karena mungkin beliau ini kufur nikmat artinya apa itu dari kata-katanya dia merasa tidak enak hidupnya nggih. Sehingga jangka beberapa tahun kemudian itu ternyata rumah tangganya hancur, Pak. Dengan uang yang banyak rumah tangganya hancur. Padahal dengan uang yang sedikit rumah tangga bisa kokoh.
Kan ngono. Kadang malah ya Allah malah sang terharu terkesan terhadap suami istri nek apa ekonomi kurang kadang-kadang. Kadang sepurane dhek yo gak iso oleh duit. Kan malah ngono. Malah rukun. Iki enggak. Bayaran sakmono kae berantakan Pak rumah tanggane. Naudzubillah min syarri dzalik. Sampai saiki berantakan gak jadi memang berantakan. Dadi anake kocar-kacir. Kula ngertos tiyange sing sambateng kula niku. Iku bisa jadi itu dikarenakan apa? Kufur nikmat. Gak sekedar hanya hartanya saja sing nanti kena efek, bahkan keluarganya dan anak-anaknya bisa kena efek. Kita harus mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Salah satu contoh iku contoh nyata sing pernah tak jumpai nggih. Tapi aja disebutno wonge jeneng ngrasani engko. Iki kan sebagai contoh diambil apa pelajaran sehingga kita dengan sedikit itu harus harus tetap bersyukur kepada Allah. Dengan sedikit ini mungkin ada nggih. Apa iku hikmah di balik sedikit tersebut nggih. Kaya aku iku nyeluk bengkel motorku rusak. Ngantek seminggu luweh gak teko, tak parane ngantek ping 3-4 gak teko. Disemayani sesuk ngono terus. Pernah. Akhirnya dengan iku tak odel-odel dhewe. Oh, ternyata ana hikmahe. Aku roh jerone mesin. Ana hikmahe. Ana hikmah di balik itu ngono lho. Jadi aku yo gak mangkel mbek wonge, aku petok ya biasa. Tak dohno terusan. Oh, gara-gara sampean aku saiki malah tak buka dhewe aku ngono. Gitu, ada hikmah di balik semua itu. Makanya kita jangan mudah marah terhadap orang lain karena apa? Kejadian yang seperti itu mungkin Allah memang mendesain gitu. Supaya kita mengambil hikmah pasti ada hikmahnya. Ternyata ono hikmahe. Tak buka dhewe aku roh. Nek ternyata mobil mati ku dicek apane dhisik. Kan ngono ngerti akhire iki ana setrume toga, iki ana setrume toga, bensine munggah toga ngerti malehan. Oh, bensinnya gak mau berarti apa gejalane di sini. Malah ngono. Lah roe kon terpaksa, Pak. Karena terpaksa, dengan terpaksa itu ada hikmahnya. Jadi aku yo gak mangkel. Perkara apa? Wah, iki mesti ana hikmah ya wis paling dikondandani dhewe iki aku ngono. Pernah aku kejadian ngene pernah. Nah, kan ngoten. Akhirnya rodok ngerti jero-jerone. Jadi sampai apa kabel-kabel sing tok apa jenenge ngene kompor bensin ini cara mono sanyune dadi kompor bensin ngantek ndeloki tok ngono ku bereng. Oh cara ora kepepet ya ora ngono. Cara mangkel tipas mangkel padahal sebenarnya ono hikmahe. Mulai sampai kejadian apapun kejadian itu padahal kelihatan tidak mengenakkan, itu sampean harus berpikir ini pasti ada hikmahnya Allah karena semua itu digerakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wong sing nyemayani gak iso teko sing gawe gak iso teko sinten? Allah Subhanahu wa taala. Sing gawe gak iso teko Allah masalahe. Mungkin bisa jadi lupa, mungkin bisa jadi saking sibuknya dan lain sebagainya itu sing gawe Allah Subhanahu wa taala untuk mendidik kita sebenarnya kan ngono. Mulane kesulitan ekonomi kadang-kadang malah terdidik daripada orang sing gak kesulitan ekonomi kan ngoten ya. Jadi kebanyakan orang miskin ya, sing penghuni surga. Wa ashabul jadi utawi nggih, pemilik harta, yakni orang kaya, iku mahbusuna nggih den keker sapa pemilik harta, yakni ditahan dihisab dhisik. Tapi ngono mang balik ketika kita berdoa minta tidak masuk surga tanpa hisab bisa nantinya nggih. Dikabulno karo Allah Subhanahu wa taala. Dengan kita berdoa itu tanda bahwa kita akan dikabulkan. Nek sampean ra tau ndonga, misale gak tau ndonga, ndak mungkin awak dhewe iki masuk surga tanpa hisab, tanpa adab. Akhirnya gak ndonga, yo gak mungkin dikabulno wong ra ndonga. Nah, sampean ndonga kok apa? Udhuni astajib lakum, kan ngoten. Ya, pasti dikabulno. Kan enak sampean, muga-muga bareng-bareng sampean masuk surga tanpa hisab, tanpa adab kan. Jadi dikeker ditahan wong-wong sing sugih harta itu ditahan. Bagi orang yang kaya harta ditahan dengan dihisab, bagi yang dihisab, bagi yang tidak dihisab juga ditahan. Iki hukum umum nggih, hukum umum nggih. Ghairu anna ashabin nari nggih, angin sak temene nggih. Wong kang yakni penghuni apa iku penghuni neraka, yakni wong kang manjing neraka, ashab yakni pemilik neraka, yakni penghuni neraka. Iku qad umira teman-teman den perintah sapa bihim penghuni neraka mau ilan nari maling neraka. Wong sing ahli neraka wis dilebokno neraka, ahli surga wis dilebokno surga, sing ahli surga sing miskin wis dilebokno surga, ahli surga sing kaya isih dihisab kan. Jadi,
Wa kumtu lan jumeneng sinten ingsun nabi ala babin nari ing atase lawange neraka. Fa idza ammatuman nggih mongko dumadaan utawi umume wong nggih utawa kebanyakane wong dakhala kang mlebu sapa man ha ing neraka iku annisa'u pira-pira wong wedok. Lho, penghuni neraka kebanyakan wong wedok. Mulane Nabi Muhammad SAW ning gone Haji Wada nggih. Apa iku beliau pidato ya masyaron nisaihi golongane wong-wong wedok. Tasaddaqna walau min huliyikunna nggih. Tasaddaqna walau min huliyikunna nggih. Sedekahlah kalian meskipun dari perhiasan kalian. Maksudnya piye nek gak duwe sing mbok sedekahno perhiasan mlut tetek sedekahno. Ngantek ngono. Iku termasuk dipraktekno sahabiyah pas ketika perang sing terakhir Rasulullah perang napa? Sing orang munafik ditahdir itu, sing orang tidak ikut perang ditahdir. Wah, oh. Sing perjalanannya jauh. Sing kemarin ning hadis-hadis juga perang apa niku? Perjalanannya sampai 1 bulan. Tapi gak sida perang. Mboten gak sida perang. Perang apa iku? Dua aku dhewe ya lali mulane aku takon. Nah, perang Tabuk nggih, perang Tabuk. Sing sapa iku sing sahabat Nabi ana sing ditahdir sampai lama itu nggih, perang Tabuk nggih. Jadi di perang Tabuk itu bahkan satu unta dinaiki 10 orang itu kan, perjalanannya sangat jauh sekali. Nggih, itu ketika sahabat-sahabat itu pada pada urunan cara manung urunan nggih. Sampai Abu Bakar seluruh hartane nika nggih to. Sampai Abu Bakar iku apa sahabiah apa perhiasane ditetheki Pak delokno nyumbang. Lho ngono ngantek segitune. Mergo apa gak ana sing dienggo nyumbang wong wedok kan biasane nganggo perhiasan. Gak ana neh sing dienggo nyumbang, akhire perhiasane ditethek dienggo nyumbang. Iku termasuk apa? Sedekah tatfaul bala. Baik balane donya maupun balane akhirat yakni neraka. Mulane Nabi Muhammad piye? Ya masyaron nisa, golongan wong wedok tasaddaqna walau min huliyikunna nggih. Bersedekahlah kalian meskipun dengan perhiasan kalian nggih. Fa inna kunna aktsaru ahlin nar, karena sesungguhnya kalian itu paling banyak penghuni neraka. Masyaallah. Loh. Tapi apa iku iso ditolak yakni balak mlebu neraka iso ditolak dengan sedekah. Mulane wong wedok iki nek iso iku bagi hartane dhewe-dhewe lho nggih. Uga hartane suamine. Hartane dhewe-dhewe iku banyak bersedekah. Nek dhewe duwe banyak bersedekah. Ya wong lanang bareng banyak sedekah. Mergo sedekah tatul balai balane donya maupun balak ning akhir yakni nerakane Allah Subhanahu wa taala. Terus piye ya qalu para mereka apa iku bertanya ya Rasulullah nggih. 5 kena apa? Kok wong wedok sing akeh nang neraka nggih. Qala li anna kunna nggih tukthirna lakna, karena sesungguhnya kalian itu banyak melaknat. Wong wedok iku nek cangkeme nek kadung muring-muring ndoke. Wong lanang ngucap pisan wong wedok ping pira? Iku memang kata-katane wedok lebih banyak daripada wanita secara biologi memang seperti itu. Wong wedok iku nek omongane rong entek wong lanang wis entek. Ngono. Lha iya. Ya tukthirna lakna. Nglaknat senengane. Senengane nglaknat. Mbah tok murah marek wong lanang digermengi iku. Terus ning kono piye? Wa takfurnal asyir, nggih. Kufur terhadap suami. Gak bersyukur terhadap suami wis nek carane desa wis nepresil, wis ngarit, wis apa tok omah iki digermengi. Isekan. Kurang piye ne? Lah mulane nek ning gone hadis liyane iku apa? Lau ahsanta ila ihdahunna dahra, seandainya kalian wahai para suami berbuat baik kepada perempuan wanita di antara istri kalian ya, lau ahsanta ila ihdahunna dahra, sepanjang tahun berbuat baik. Tsumma ra'at minka syai'an,
Kemudian kok wong wedok iki roh kok nggone sampeyan kesalahan. Ngono. Dadi la ahsan ta ilahi dauna daro tsumma ra'at minka syai'an qalat ma ra'aitu minka khairan qat. Yo Mas aku gak roh sampeyan tahu berbuat apik blas. Apike sepanjang tahun niku hilang sampeyan berbuat kesalahan pisan wae. Iku diantara bentuk apa? Bentuk tidak bersyukur terhadap suami. Wong wedok secara umum wedok tapi nek wong wedok sing wis beriman bertakwa iku jelas bisa hilangkan. Mulane wong wedok iku butuh ngaji, butuh siraman ilmu nek gak ngerti mergo rata-rata watak dasare wong wedok iku akeh omonge, akeh melaknat, muring-muring. Ya to terus gak nek wis ngono jarene bojone gak tahu berbuat apik jare. Kowe iki senengane mgelakno atiku terus kok Mas. Aku tahu roh iku seorang tokoh juga iku dikonokno karo bojone. Kowe iki mgelakno aku terus kok Mas. Ya iya nganti di anak sakmono kae iki kok jare nggelakno terus. Ya nek jenenge wong gak cocok kala-kala iku ya wajar to ya. Ya dimaafno jenenge wong ngawur kan. Dua hati yang berbeda menjadi satu iku nek ana krese iku wis wajar, tapi nek wong wedok sing sifate gak terima kasih ning suami iku ngono modele. Ya ngono modele. Dadi repot ya. Repot. Mulane akeh penghuni dadi penghuni neraka iki disebabkan iki terus Nabi Muhammad disebabkan apa? Banyak melaknat dan tidak bersyukur terhadap suami. Mulane wong wedok ya perlu ngaji asline. Perlu ngaji. Meskipun gak ngaji langsung misalnya rekaman juga perlu mengko nek di ngajeni bojone dhewe ora ngarah ngandel. Dituturi bojone dhewe ki alah Mas kowe diapur ngono kuwi malah ngono kok. Kan repot, tapi nek wis biasa ngaji, insyaallah menjadi apa iku wanita-wanita yang solehah, istri-istri yang solehah insyaallah bisa. Insyaallah bisa. Karena apa? Karena ngaji itu nanti memberi ilmu dia bahwa ternyata hal itu tidak boleh, hal itu ternyata apa menjadi dia sebab banyak di neraka sehingga nantinya banyak sedekah dan bersyukur terhadap suami. Ora kok ngarani ya ono ya ini ra tau apik ambek aku blas. Ngono, ana model ngono iku. Kula nggih nate pireng bahkan bojone tokoh kula nate pireng niku. Ya Allah, sakake. Sakake ngono iku tokoh emang sabar wae sian. Ya encen iku mang mempertahankan rumah tangga nek gak sabar terus piye? Mergo setan itu paling seneng nek kira-kira apa? Rumah tangga itu berantakan. Mulane kadang-kadang orang yang berilmu kadang-kadang di anone bojone tapi kadang isih meneng ae apa dalam rangka mempertahankan emang lho. Oh bukannya gak berani kaya gini tak bukannya gak berani nggih. Bukannya gak berani apa? Yakni ya tetep apa nggawe mikir nggih, mikir akibatnya meneng ae wae. Sing penting rumah tangga iku isih bertahan nanti masalah akhlak yang seperti itu diperbaiki demi sedikit dikenal ngaji atau disinggung ketika kita berkata-kata dan lain sebagainya. Bukannya gak berani bukan. Wong lanang ku apa berpikir panjang jangan sampai rumah tangga berantakan. Wong lanang pikirannya kaya wong wedok sedilo berantakan rumah tangga itu. Wong lanang ku berpikir panjang piye engko akibate nek tak jawab tak bantah piye akibate kan ngono. Nek tak jatuh tukaran piye akibate engko ya tok perceraian. Nek tok perceraian setan sing nggodho iku mang dikeki mahkota karo iblis. Kan ngono, dikeki mahkota karo iblis kan. Cuma ikut ketika kita jadi orang tua yang penting apa? Nek anak-anak rumah tangga jangan ikut campur rumah tangga anak kita, hanya menasehati dan apa? Membantu saja, jangan ikut campur. Mergo kebanyakan perceraian itu atas ikut campur orang tua itu kebanyakan seperti itu. Ya, jadi wong wedok ya, wong wedok terutama seperti itu nggih. Dadi wong wedok iku aja ngantek masuk neraka gara-gara iki nggih. Wis salat wis sregep apa wis sregep ternyata isih masuk neraka. Meskipun dia masih orang Islam ya isih dintas tapi mlebu neraka iku ya lara. Jangan sampai setengah hari wae aja ngantek kan ngono. Setengah hari pada 500 tahun nih. Jangan ngantek. Sehari sama dengan 1000 tahun. Setengah hari berarti 500 tahun. Enggak kan kehidupan abadi di sana. Harinya di sana beda dengan hari di dunia. Mulane Nabi Isa sampeyan turun itu karena apa alamnya alam langit turun itu masih muda. Dia mungkin belum ada 1 hari atau 2 hari. Cara di alam sana kan gitu. Mulane turun masih muda kan? Ya, masih muda sebagaimana diangkat ke langit. Rasanya sama. Ya nek rasane ya mungkin beda. Kita nggak tahu ya karena apa
Nek wis ning akhirat itu mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basyarin. Gak bisa dilihat dengan mata, mala ainun ra'at wala udhunun sami'at, gak iso dirungu telinga nggih. Wala khatara ala qalbi basyarin, gak kenek mbok krentekno ning ati. Ning akhirat iki suwene sakmene iki rasane piye yo? Mbok rasano ngene yo gak ngono kuwi. Kan ngono yo gak ngono kuwi. Ning akhirat jompene surga, duwe istanane surga. Ana bidadari akeh rasane piye ngene yo. Yo gak ngono kuwi. Mergo jenenge apa? Wala khatara ala qalbi basyarin. Gak kenek dikrentekno ning atine menungso. Kabeh lebih dari yang kita bayangkan. Ngoten nggih. Jadi nikmatnya surga itu lebih dari yang kita bayangkan. Wis mbok bayangno sak penak-penake iku sik lebih dari itu, dan sakitnya neraka juga lebih dari yang kita bayangkan seperti itu. Mulane termasuk apa? Termasuk orang yang masuk neraka sing paling ringan saja dia merasa bahwa dia di neraka yang paling berat. Saking beratnya neraka paling ringan loh, padahal itu merasa di neraka yang paling berat, merasa mendapatkan siksaan yang paling berat. Terus yang paling berat piye kan ngono. Ya intine tidak bisa kita bayangkan, sehingga kita harus berlindung dari Allah dari siksa neraka. Kita minta surga, minta rahmat Allah itu berarti minta surga. Sebagaimana yang diperintahkan oleh Nabi Muhammad SAW bahwa kita diperintah minta surga Firdaus, diperintah karo Nabi Muhammad SAW. Mulane kita itu minta. Nek ana wong wis gak gelem minta iku berarti gak anut petunjuke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka petunjuke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita disuruh minta surga. Bahkan surgane dikongkon minta surga Firdaus. Aja rumangsa gak pantes wong dikongkon karo Nabi njaluk kok. Nah nek Allah gawe pantes dikeki, nggih kan ngono. Nggih to? Dikongkon karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal jaddu utawi al jaddu iku bi fathil jimi lan fathil jimi iku al khottu nggih bagian wal ghina lan sugih, yakni bagian donya, yakni wong sugih. Wa qalu ta ucapane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahbusuna ya rupane mahbusuna ai lam yu'dan nggih. Tegese nggih lam yu'dan lahum ba'du fi dukhulil jannati, yakni tegese bahwa orang kaya tersebut tidak diizinkan nggih masuk surga nggih sebelum nggih setelah orang-orang miskin baru masuk surga, baru orang kaya masuk surga nggih. Setelah berapa tadi? 500 jarak 500 tahun bagi orang secara umum nggih. Bagi sahabat Nabi hanya jarak di antara sahabat 40 tahun nggih. Bagi orang yang tidak dihisap bisa jadi cepet wong sugih sing gak dihisap. Tapi nek padha-padha gak dihisap padha cepete ngoten nggih. Jadi banyak kemungkinan gitu. Jadi gak usah pesimis, gak usah khawatir gitu. Kita berhusnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita dikei krentek berdoa minta, pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Meyakinkan itu loh. Meyakinkan itu loh yang paling penting. Meyakinkan bahwa doa kita kabul loh yang paling penting. Nggih. Meyakinkan bahwa doa kita kabul. Engko nek sampean ragu di dalam berdoa yo gak kabul. Gak kabul. Wong ud'uni astajib lakum iku masuk kategori ini apa? Indadoni abdi, ya tergantung prasangkane hambane ane hubungane ngono lho. Ngabulnane Allah tergantung prasangkane hambane. Nek hambane rumangsa ndak ngarah dikabulno dongaku ya ora kan. Bon, saya ganti hadis ya. Jadi masih termasuk keutamaan orang yang lemah. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol. Dene patake sang Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam sang Nabi sallallahu alaihi wasallam qol ngendika sinten Abu Hurairah, lam yatakallam ora berbicara ya. Fil madi ing dalem gendongan. Sapa illa salasatun kejaba bayi telu. Yaiku rupane Isa bin Maryam, Isa bin Maryam. Jadi Nabi Isa ketika isane gendongan iso ngomongin dalili wong Bani Israel. Maka mereka itu Ibunda Maryam ketika nglairno Nabi Isa iku dipoyoki, wahai Maryam bapakmu iku wong soleh, ibu wong soleh, bapakmu gak wong gladra, ibu gak wong gladra, kowe kok lho ngono. Heeh, kowe kok ngono. Ya iku nunjukno dengan
dengan pernyataan orang-orang ini yang ada di kisah di Al-Qur'an itu bahwa menunjukkan bahwa ketika orang tua itu baik, itu kemungkinan besar secara hukum alam, secara hukum sunatullah anak-anaknya baik. Ngoten nggih? Jadi nek ana orang-orang tua baik secara sunatullah anak-anaknya baik, anak turunnya baik. Dan sebaliknya juga ketika orang tua itu ahli maksiat, secara sunatullah anak-anaknya juga ahli maksiat. Mulane sampean nek pengen aturane sampean iku wong saleh, sampean kudu saleh. Mulane saleh dhisik nek pengen duwe anak turun saleh, saleh dhisik nek pengen duwe istri salehah iku kunci. Mergo iku masuk hukum umum. Apa jenis sunatullah. Iya keluar dari hukum umum. Pasti ada sesuatu atas keadilan Allah tetepan. Tetap ada sesuatu yang menyebabkan anak tadi ngladrah. Bisa jadi wong tuane apik tapi anaknya gak diopeni. Kan iso. Gak dididik, ditinggal kajian ono anaknya gak diulang ngaji. Kan ono aku ku ngantroh iku seorang guru, pinter bahasa Arab. Sekolahnya dhuwur. Lha anake ra iso maca Al-Qur'an tibake. Perkara apa ditinggal ngulang ngaji, ditinggal kegiatan terus anake gak diulang ngaji. Sing salah sapa? Orang tua. Mergo pendidikan pertama iku di rumah. Orang tua. Enten ngoten niku. Iku salah dididik. Bisa jadi akibat salah didik maca wong tuane iso maca Al-Qur'an, bahkan ditokohno wong lah anake ra iso ngaji ternyata. Akhirnya dikursusno. Aku kaget. Aku kaget ternyata dikursusno ngaji. Ternyata rong iso ngaji padahal wis bar kuliah. Piye jajalan? Gaya repot ning ngono. Ku berarti orang tua salah didik ngopeni awake dhewe gak ku anfusakum wa ahlikum, harusnya kan ku anfusakum tok. Ya kan kayak wa ahlikum sampeyan dek ketratapan sampeyan anake mlebu neraka gara-gara gak dididik. Iku nglendang bapake niku sampeyan, mesti bapake saleh. Maka menjadi penyebab ngoten ya. Berarti soleh urung tenanan kan, soleh kudu mesisan kan ngono. Nek wong soleh tenanan. Atau kelihatannya saja soleh. Nggih, kelihatannya soleh, ketoke tampilane ning masyarakat apik tapi atine elek. Bisa jadi akibat iku. Mungkin dia dakwah tidak ikhlas bisa aja. Jadi sehingga timbul anake diketokno Allah ternyata anak cucune elek. Ternyata dia bisa jadi karena tidak ikhlas. Ketoke tok apik diawasi wong nggih, kaya ning hadis kae fi mayabdulin nas. Nggih, hanya nampak kelihatan manusa tok apik, padahal apik emang mokor akhire krana dunia, krana wong pamer, krana dunia, krana harta misale dakwah krana harta dan lain sebagainya sing ngerti wonge dhewe. Ketoke apik kan? Tapi ternyata kok krana harta. Aku nek ngaji tenanan, misale atine ngono, wong kan gak ngerti. Engko terus mulang ngaji, terus aku nggawe buku-bukuku laris oleh dhek akeh. Iku sing ngertine atine kan ustaze dhewe nggih. Ustaz ketoke diasu ngapi nulis buku dan lain sebagainya kitab, ternyata niate salah niate ben oleh duit. Kan bisa jadi ketoke tok. Mulane hatiku penting ning kono, ketoke tok iku bahaya. Ketoke tok iku bahaya. Naudzubillah min syarrillah. Jadi nek ketika kita melihat orang lain tokoh iku anake bisa jadi seperti itu. Tapi kalau untuk diri kita sendiri, kita suudon kepada diri, jangan-jangan amalku ono sing gawe ikhlas, amalku ono sing gak bener, ngoten nggih. Iku ndandani ati, Kalau untuk diri sendiri. Ndandani ati aja ngantek suudon, ndandani ati. Nggih, ati iku penting. Nah nggih. Jadi sapa mang sing iso ngomong? Pertama, Isa bin Maryam ketika masih bayi iso ngomong. Ketika masih bayi iso omong. Bahkan Maryam sendiri ketika melahirkan di bawah pohon kurma. Dikongkon gerok pohon kurma, kurmane jatuh. Iku hanya usaha dohir saja. Sebenarnya ya wong gerok kurma ya ora ngontekno wong ning Al-Qur'an iku pangkal kurma. Poke dikon geser, kongkon gerok. Nah, berarti kan sekedar syaratnya bahwa kita berusaha ngoten.
Alhamdulillah seandainya kita berusaha dengan sedikit dapat banyak, itu alhamdulillah itu mungkin apa? Karunia dari Allah Subhanahu wa taala. Ono sing usaha taunanan, rino wengi, esuk sore mergawe tenanan, isih gak oleh-oleh iku ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Tetap harus bersabar dan menerima karena apa? Dengan kangelan tersebut dikei ganjaran karo Allah Subhanahu wa taala. Kan ono nek sing dikei gampang lagi usaha ide gampang berarti dikei karunia Allah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ojo lali ambek sing miskin kan ngono. Iya kan padha penake kan akhire kan ngono. Padha penake. Nah, nanti Isa bin Malik kedua apa? Wasahibi Jurejin ambekan apa iku bayi sing nyelametnya Jurej. Jurej itu seorang yang soleh. Tapi Jurej itu mbah masa kapan mboten ngertos kula. Mboten nate goleki kula. Jurej itu masa kapan, Pak? Berarti kisah zaman Bani Israel kan? Nggih. Karena dia itu termasuk nanti dilengserkan oleh Bani Israel langgite kan ngono. Ya, Juret itu sebelum Nabi tapi diceritakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana lan ana sinten Jurejun Jurej. Iku rajulan walanang abidan kang ahli ibadah. Juret iki wong lanang sing ahli ibadah. Fatahoda mongko ngalap sapa Juret somaatan ing cara kene langgar tempat pesolatan, gawe tempat solatan. Langgar kena musola kena. Fakana mengkono sapa Juret iku fiha ing dalem musola mau. Gawe musola dhek Juret, gawe musola terusan dhek manggok ning gone musola iku mau. Dienggo ibadah nggih, dienggo ibadah. Dadi manggok ning musola dienggo ibadah. Juret iku termasuk wong gak golongane wong miskin, tapi ahli ibadah termasuk mulyane wong miskin ahli ibadah nggih. Jadi termasuk orang miskin ahli ibadah Juret itu. Gawe tempat musola yakni dekne cara mono uzlah, cara istilahnya zaman Nabi ning ngarane uzlah. Uzlah iku ngadoh sangka menungso wis padha rusak. Nggih, akeh ning kono akeh penyanyi, akeh apa iku wanita penghibur nggih. Akeh tempat-tempat karaokean nek cara saiki misale karaokean sing model gak bener. Nggih. Iku Juret itu nggawe musala dhewe ngibadah, tekun ngibadah salat terus ning kono. Salat terus nggih. Saking perkembe Allah, saking ketergantunge hatine ning gone Allah, ngantek diceluk ibuke wae dhek milih nerusno salate. Nah, ngono. Nggih. Terus akhirnya kena ujian fitnah nggih. Fa'atat mongko teka hu ing Juret sinten umuhu ibuke Juret. Wa huwa hale utawi Juret iku yusolli salat sapa Juret. Bareng ibuke teka Juret dalam keadaan salat. Faqalat mongko ngendika sinten ibuke ya Juret juhe Juret diceluk. Faqala mongko apa jenenge ya krentek nggih. Kala gak ngomong krentek sapa Juret. Ya Rob ummi wa sholati wae ya Allah. Aku jawab celukane ibuku to nglanjutno salat. Niatine ndek krentek ngono dhek, niatine. Aku nerusno salat to apa? Jawab ibuku kan ngono. Akhirnya piye? Fa'aqbala mongko nerusake sinten Juret ala sholati ing ngatasé salate Juret. Akhirnya nerusno salat Juret itu. Fangsorofat mongko bubaran yakni balik nggih. Sinten ibuke sok Juret nggih. Falamma kana mongko nalikane ana iku minal godi saking dina isuke nggih. Atate mongko teka sapa ibuke Juret hu ing Juret teka neh. Wa wa hale uta Juret iku yusolli salat neh isih salat Juret. Sesuwe teka neh Juret keadaan salat neh. Anggere ibuke teka Juret isih salat. Lha sakjane Juret itu kan gak ngono, roh diceluk ibuke balik muleh dhek bar salat kaya terus muleh marani ibuke to. Wonten apa Bu mestine kan ngono ae. Oh, gak saking asike dhek ibadah terus gak marani ibuke ngantek ibuke sesuk lagi teka rono neh. Ngono. Dia menomorsatukan Allah nggih. Itu bener sajane menomorsatukan Allah, tapi harus ada adab-adab seperti itu. Mestine sabare kuwi dene menemoni ibuke. Tapi ndak, ibuke ngantek susuke rono neh Juret isih salat. Waduh, salat diceluk neh. Dicune faqalat mongko ngendika sinten ibu ya Juret wahai Juret kala matur sapa Juret ning ndune atine nek ae Robbi ummi wa sholati wahai Rob ibuku toh salatku sing tak terusno. Krenteke ngono atine ngono terus. Fa aqbala mongko madhep sapa Juret
Ala salate ing atase salate juret. Dhek nerusno salate. Ibuke gak disauri Oh, kelewatan ya. Fa aqbala ala salatihi fansorofat falamma kana minal godine nggih. Falamma ya. Fansorofat iki lho. Fa aqbala ala salatihi nggih. Nerusno salate nggih. Fansorofat mongko bubaran sapa ibuke juret falamma kana mongko nalikane ana iku minal godi sesuk neh atadhu nggih. Mongko teko sapa ibu juret wa ale juret ku salat sapa juret faqalat mongko matur ibu juret. Kaya ki mangne ya juret kok faqala airobi ummi wa sholati ngono neh ibuku to salatku faqbala ala sholatihi dhewe nerusno salate sing ketiga iki bisa nerusno salate faqalat mongko ndonga sapa ibuke juret ibuke ndonga Allahumma la tumidhu Allahumma do Allah la tumidhu nggih mugi mboten mejahi panjenengan hu ing juret hatta yang duro sehingga ningali sapa juret ila wujuhil mumisati maring wajahe nggih maring pira-pira wajahe wong sing ahli zina pelacur didongakno karo ibuke perkara diceluk ora tau gelem teko gak tau gelem jawab angger diparani isih salat didongakno karo ibuke iku nandakno apa kasih sayang orang tua itu bisa hilang ketika kita keterlaluan karena orang tua punya hak untuk kita sebenarnya kan ngono hak untuk dipergauli, hak untuk diajak ngobrol, hak untuk dinafkahi itu punya hak sebenarnya kan orang tua itu. Bahkan hartane anak kayak apa? Asline hak wong tua untuk makan. Dimakan wong tua sebenarnya orang tua makan hartane anak, makanannya dimakan wong tua ya asline apa termasuk hasil usahanya orang tua itu sendiri. Makanan terbaik itu cara Allah. Jadi wong tua wis gak kelar mergawe misalnya diantarane wis tuwek mangan konggone anak itu termasuk makanan terbaik dipadakno karo Allah sama dengan hasil usaha sendiri kan. Inna atyaba ma akala rajulu min kasbihi kan. Sebaik-baik yang dimakan seorang laki-laki itu adalah hasil usahanya sendiri. Wa inna waladahu min kasbihi dan bahwasanya anaknya itu termasuk hasil usaha sendiri. Berarti sampean mangan panganane anak itu karo Allah dianggap makanan terbaik yakni sama saja usahane dewi. Ngono lho. Wong saiki iku. Mulane ketika orang tua kita itu makan di rumah kita ya wis gak apa-apa. Justru meneh awak dhewe memang itu kewajiban kita sebenarnya. Orang tua itu sampai seperti itu. Nek sampean bisa seperti itu jalan tengah masuk surga. Misal ono termasuk celaka wong tuane isih ana gak nggarai dhek masuk surga berarti benar-benar gak berbakti kepada orang tua. Nek isih ana pokoke dipergauli dengan baik nih. Meskipun kadang-kadang kita menasihati kalau bisa. Nasihat itu nek secara langsung mungkin dengan orang tua nggak bisa ya. Paling enggak dengan akhlak kita. Paling enggak dengan akhlak kita. Setelah ngaji ngene iki tunjukkan bahwa kita baik terhadap orang tua. Ora kok malah ngaji malah ketok elek ambek wong tua ya repot. Meskipun dieleki diapiki wae wong tuwa iku. Dieleki perkara apa? Karena orang tua menganggap kita sesat to masalah kadang-kadang. Ya ngono. Kenapa wong tua elek ambek kita? Karena menganggap kita itu sesat salah. Dan itu bentuk sayangnya wong tua. Mulane buktekno bahwa kita itu tidak sesat, tidak salah ngono. Meskipun lama membuktikan itu, butuh bertahun-tahun misalkan buktikan kan. Iya toh? Buktikan. Sehingga pada akhirnya nanti pintu hati orang tua itu akan terbuka, oh ternyata gak sesat je anakku kan ngono kok akhirnya. Karena rata-rata dimusuhi wong tuane dhewe wong sing kenal ngaji kadang-kadang ya kuwi meneh nek wong tuwa sing isih duwe ilmu kejawen. Sampean ngaji ngarani mercaya dina iki sirik. Padahal wong tua-tua percaya dina kuwi sing marai dhek muring-muring kuwi asline kan ngono. Nggih to? Wong tua-tua kan ngono. Heeh. Nasu dhek ngarani gak oleh ngene bareng ngaji malah ora oleh ngene kan ngono. Nah. Jadi apa Mang Tok Timang? Bahwa apa aku juret mau nggih. Jadi ibuke ndongakno elek nggih. Ndongakno juret dikongkon petuk ambek pelacur. Fatada karo mongko guneman yakni jagongan. Sinten Bani Israil jurejan ing juret yakni ngrasani juret. Bani Israil ngrasani juret. Wa ibadatahu lan ibadah juret. Ana wong iku saleh.
ngibadahe sregep ngendho juret iki dhewe nggawe nggon ibadah dhewe. Mergo wong dhewe wong uzlah iku boleh ketika sampean awor wong kok kira-kira agamane rusak iku sampean boleh dhewe nggih. Tapi nek awor wong iso berdakwah itu lebih baik daripada dhewe. Nek kira-kira sampean gak sanggup timbang karo agama rusak ya wis tak dhewe iku boleh. Tapi bagi orang yang bisa berdakwah di tengah orang-orang yang rusak itu lebih utama, ngoten nggih. Tergantung keadaan orang masing-masing. Tergantung keadaan orang masing-masing. Uzlah cara mana juret. Dindo karo Bani Israil. Wa kanat lan ana sapa imraatun nggih. Wong wedok bagiyun kang bagiyun niku masuk kategori penyanyi, Pak. Penyanyi yakni wanita penghibur. Jadi penyanyi identik mbek penghibur. Jadi wanita penghibur ya nek nggone tempat-tempat sing maksiat itu penyanyi, nyanyi ning diskotik dan lain sebagainya. Diarani ning kene bisa diarteni juga apa wanita pezina gitu. Jadi ning gone bareng wong Bani Israil ngendho juret ana wanita penghibur ning kono. Yutamatsalu nggih, iku den gawe perumpamaan bi husniha apa bisa kelawan ayune wanita penghibur mau. Dadi wanita penghibur penyanyi nggih sing wis macak minor ngono kuwi kan. Faqalat mongko matur sapa penyanyi iku mau nggih. Wanita penghibur iku mau. Nek penyanyi umum sifatnya nek wanita penghibur berarti penyanyi sing dadi wanita penghibur. Nek penyanyi kok liyane ndak tersinggung. Maksudnya penyanyi sing dadi wanita penghibur, ngoten nggih. Faqalat mongko ngucap sapa wanita penghibur mau, "In syi'tum lamun karep sira kabeh Bani Israil, la aftinannahu mongko bakal mitnah sapa ingsun hu ing juret." Lakum kanggo sira kabeh nek karep tak fitnahe juret. Ana wong saleh malah difitnah, nek masyarakat wis elek ngono malah. Ana wong saleh malah difitnah. Masyarakat nek elek mulane dhekne ngantek uzlah iki, ngungsi. Menyendiri. Maka terpengaruh engko nek awor wong sing anu, malah ora iso mengaruhi malah terpengaruh. Kadang-kadang ngono memang. Kadang-kadang di suatu keadaan ini bisa seperti itu. Kadang apa yang mengaruhi malah terpengaruh. Terus bareng ngono, fata'arradut mongko nggih, madhep sapa wanita penghibur mau lahu maring juret. Langsung budal ning gone juret, digoda juret nggih. Mau acak menor, budal ning gone ahli ibadah jenenge juret. Dek ahli ibadah tenan, mergo apik saatine tenan juret iku. Falam yaltafit mongko ora mlengak sapa juret, gak diplengak ora dilirik, Pak. Ana wanita penghibur gak dilirik. Wis digodho model piye bahkan nek nyeritakno kiai-kiai iku kadang malah digodho dinggone buk ning ngarepe ngono bereng malah pas salat dinggone buk ning ngarepe nek nyeritakno ngantek ngono. Intine digoda nggih. Tapi riwayat sing ngantek plek ngono ku gak roh aku. Digoda intine digoda nggih. Bareng digoda wis gak dilirik karo juret. Jadi falam yaltafit mongko ora noleh ora nglirik sapa juret ilaiha maring wanita penghibur mau. Bareng wis gak dilirik gak kasil nggih nggodha juret, fa'atat mongko teka sapa wanita penghibur ro'yan ing tukang angon. Kana kang ana sapa ro'i mau iku yakwi nggih. Apa iku ngaup sapa tukang angon mau ila somaatihi ning gone langgare juret. Dadi ana wong angon ngaup ning gone langgare juret diparani karo wanita penghibur rumah perkara nggodha juret gak kasil, ana wong ngaup ning kono, ngono. Digodha wong ngaup mau. Malah nggodha wong ngaup. Fa'am kanatu mongko apa nyerahno nggih sapa wanita penghibur mau hu ing wong ngangon mau ro'iyane mau min nafsiha saking awake wanita penghibur mau nggih. Dadi pasrahno awake ning gone wong angon mau dinyoh-nyohno gampangane. Fawaqa mongko tumiba nggih, yakni jima nggih, kumpul akhire dikeloni ngene cara anune. Alaiha ing atase
sapa-sapa wong angon iki mau ya alaiha ing atase wanita penghibur akhirnya dikelori ning karo wong angon. Fahamalat mongko meteng sapa wanita penghibur akhirnya meteng. Metenge ning kono ku mau ning lenggone langgare juret encene ning kono nggodone ning kono. Ya mungkin ngaup nempere Pak cara kene. Juret kan ibadah Pak gak roh Pak. Juret kan ibadah nggone ning tempat sepi, wong ngungsi. Falamma waladat mongko nalika ning lareake sapa wanita penghibur mau, qalat mongko matur sapa wanita penghibur mau, huwa utawi iki anak. Iku min jurejin saking juret, iki anake juret. Ngono e. Fitnah gede iku ngamoke. Lho zaman semono nek ra bukti kok nyoro tenan. Fa atauhu mongko teka sapa Bani Israil hu ing juret. Fastanzaluhu mongko ngedono sapa Bani Israil hu ing juret. Juret diparani Bani Israil didono ka langgare, diseret medun. Ibadah diseret medun wong soleh. Diseret medun. Wadamu lan ngrobohna sapa Bani Israil soma atahu ing apa ing langgare juret langgare dirubuhno. Langgar kebiyen niku sangka anu Pak, sangka lemah lempung. Jadi watu dikei lemah kaya omahe zaman sahabat Nabi kan ngono. Omahe zaman sahabat kan watu ditotot, anune gak semen wis pasir ngono ndak malah lempung. Lemah lempung. Lemah lempung nggih. Dadi nganggo lemah lempung nggih. Mbangune lemah lempung lah jute kuat e wong kebiyen nganggo lemah lempung lah jute. Kan ngono. Kan zamane kan nganggo lemah lempung, Pak. Omah-omah sing saiki zaman sahabat Nabi kan isek sing kok lemah lempung sebagiane. Isek dimbeno didadekno situs sejarah karo pemerintah. Isek. Jadi tok watu terus di lemah-lemah ngono, dikenane ya prul-prul lemah ngono, tapi isek berdiri. Tapi kebiyen padang pasir ngono oleh lemah kon ndi? Lempung. Yo. Zaman koyo ning Madinah ning ngono kan kok lemah lempung oleh kon ndi? Cara kebiyen paling ya lah ya wis golek lemah impor cara kene menawa ya lah isane. Ana bakul khusus lemah lempung ngono paling pisan. Cara saiki bakul semen ning kono paling kebiyen bakul lemah lempung menawa. Nah, ngombangun kon ndi munggo wong pasir padang pasir. Mestine ana bakule cara saiki ana saudagare sing ngadol ngono. Larang berarti lemah lempung. Padhe wis semen ning kene paling. Ya langgare dirubuhno. Wa ja'alu lan tumandang sapa Bani Israil yadribunahu iku padha mukuli sapa Bani Israil hu ing juret digeyebuki dimasa. Juret iki didono dimasa. Oh, warang kaprah. Dimasa karo Bani Israil. Faqala mongko matur sapa juret, "Masya'nukum." Wong juret gak ngerti apa-apa, "Ma iku apa to? Mau te apa to sa'nukum iku karepe sira kabeh? Karepmu apa?" ngono juret. Qalu matur sapa Bani Israil, "Zanaita zina sapa sira?" Biadil bagi kelawan iki wanita penghibur. Fawaladat mongko manak sapa wanita penghibur mau mingkas saking sira. Oh, kowe iku zina ambek wanita penghibur. Wanita penghibure manak sangka anak kala matur sapa juret. Enak iku ing dalem ndi asobi utahe bocah cilik. Bayine ndi jare juret. Faja'u mongko teka sapa Bani Israil bihi kelawan nggawa bayi mau. Faqala mongko matur sapa juret dauni ninggalo sira ni ingsun hatta usoli sehingga salat sapa ingsun. Dadi juret iki wong lemah nggih. Akhire dekne tapi saleh kemudian dhek salat. Bayine tekakno dhek terus salat. Fasalla mongko salat sapa juret salat maksude madhep Allah njaluk ndonga, njaluk bukti ning gone Allah Subhanahu wa taala. Wong perek akhire apa dikabulno karo Allah. Sebab iku termasuk wong miskin, wong lemah lah nek perek Allah ditolong Allah, ngono maksud dimulyakno karo Allah Subhanahu wa taala. Akhire piye? Akhire salat nggih, juret salat nggih. Falam mangsarafa mongko nalikane buyaran yakni rampung sapa juret sangka salate mau, ata mongko teka sapa juret asobiya ing bocah cilik, bayi mang ditekani. Fato'ana mongko ngebuk sapa juret fi batnihi ing dalem wetenge bayi mau dikebuk wetenge. Waqala lan ngendika sapa juret, "Ya gulam he bocah cilik,
Man iku sapa ta abuka utahe bapak sira? Bapakmu sapa? Ora masuk akal nek ra wong saleh ra wani muni ngono. Nek ra wong perek karo Allah tenanan ngono. Dia yakin bener bakal dikei bukti karo Allah Subhanahu wa taala gak salah tenan dan dia bener-bener ikhlas lillahi taala ibadah ning gone Allah Subhanahu wa taala. Man iku sapa ta abuka utahe bapak sira? Kala matur sapa bayi. Bapakku yaiku fulanun fulan arroi kang tukang angon. Bapakku tukang angon jadi. Iso omong bayine. Fa aqbalu mongko madhep sapa Bani Israil ala jurete ning atase juret. Yuqabiluna nggih, hale padha nyucup nggih, ngambung sapa Bani Israil hu ing juret. Diambungi karo Bani Israil ing juret. Ana buktine nek juret itu termasuk cara saiki ngono duwe karomah. Bayi iso omong dadi bukti. Diambungi karo Bani Israil malah juret. Berarti masa diambungi. Ano Waya tamassahuna lan padha njaluk sepuro sapa Bani Israil bihi ing juret. Wa qalulan matur sapa Bani Israil nabani nggih, yakni apa to mbangun sapa kita laka keduwe sira. Soma ataka ing langgarira mindabin sangka emas. Piye langgarem tak dandani tak bangono sangka emas ngono. Malah ngono Bani Israil. Perkara apa? Perkara maune bar diajurno langgare juret iku. Jadi musolane bar diajurno terus ditawani piye tak bangono sangka emas langgarem. Mandhek nek roh nek wis saleh tenan lagi ngono wong. Kadang-kadang wong ku nek ketoke saleh kadang-kadang anggite iku disrengkeli. Nah nek saleh gak tenanan kan ora ana karomah ya repot kadang-kadang. Nek iki ya karomah metu mengko saleh tenanan wis kepepet. Nek pun terdesak biasane ngoten. Iya, nek terdesak biasane karomah ana metu karomah. Karomah itu macam-macam ya bisa jadi digawe slamet. Misalnya di demo wong sing demo ra sida demo itu termasuk karomah pisan. Karena dia benar-benar gak salah, misalnya apa di demo kok ternyata ndonga ning Allah gak sida di demo itu kan termasuk pisan. Termasuk karomah. Gak harus koyo ngene iki gak harus. Kala matur sapa juret. Juret ora kedonyan wonge ya encen. Wong saleh tenan. Lah aja. Wis aja ora usah bangun nganggo emas. Aiduha nggih balekno sira ha ing musala mau mintinin sangka lemah lempung kama kaya perkara kanat kang ana apa omah mau sing sangka lemah lempung fa faalu mongko agawe sapa Bani Israil yakni dibangun neh sangka lemah lempung ora sida diijoli emas ora gelem juret dibangunno sangka emas ini musala emas nggih. Setengah loro nggih. Nah iku sing nomor loro nggih. Nomor loro bayi sing iso omong sing pertama sapa Isa bin Maryam. Dadi sing nomor loro bayi sing nyelametno juret yakni anake pelacur nggih. Sing nomor telu iki bayi sing ning gendongane iki ya ana iki ning kene. Dadi bayi ning gendongan nggih ketika nyusu nggih ning kene ketika nyusu lah terusan bar nyusu orang tuane melihat nggih nanti bisa dibaca digoleki iki tak baca besok ae saiki wis kawanan nggih. Wis kawanan wis setengah loro. Wis setengah loro. Engko nek ana kabeh ana sing perlu kan wis biasa setengah loro bar. Nggih. Dadi Jadi banyak sekali nggih Allah itu menunjukkan apa? Menunjukkan kemahakuasaane Allah Subhanahu wa taala. Di antarane yaiku mau bayi iso omong. Jadi awake gak usah bingung nggih. Gak usah bingung nek ana keanehan-keanehan bisa jadi itu benar. Tapi kadang-kadang juga tipuan, kadang-kadang wong gawe-gawe. Saiki kan rekaman gampang wong gawe tipuan. Gawe syutingan kan gampang saiki gawe tipuan. Tapi kemungkinan hal-hal yang cara Jawane nulayani adat itu ada nggih. Mulane kadang-kadang kok ana wong iku misale orang soleh dibuacok kok ngguri tegat wong dibaca misale gak tedas tenan bisa jadi ada. Tapi nek sifate karomah biasane gak iso dijajal ngoten. Dadi memang terpaksa misale aku pas kadang salat mumpuh dibuacok wong pe dipateni terus wonge ngeblak dhewe mungkin hal itu bisa jenenge karomah terpaksa. Tapi nek dijajal jajal bacok. Nah iku wis gak karomah. Jajal tembak sikil ngono tedas. Nah, itu biasanya wis gak karomah. Ini di antara ciri khususnya ngoten karomah terpaksa. Mulane kadang-kadang meskipun gak karomah jenenge maunah pertolongan biasanya koyo blandong biasanya.
Blandong ini digudak, kok peksa tenan dia digudak mantri apa kalenan dawa iki iso ngloncati dekne. Tapi cara dhek iso didelok cara kon ngloncati orang arah HP iso. Orang arah HP iso. Dadi nek kepepet nek cara wali iki jenenge karomah, nek cara nabi jenenge mukjizat, nek cara wong awam umum jenenge maunah pertolongan. Nggih sampun samanten mawon nggih. Semoga hal ini menjadi pelajaran bagi kita, termasuk di antaranya tadi nggih bahwa kita harus mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, terutama nggih para wanita, para ibu-ibu rumah tangga itu terutama itu paling penting dia harus mensyukuri nikmat-nikmat Allah yang diberikan oleh suaminya nggih. Diberikan oleh suaminya seberapapun adanya itu disyukuri karena rezekinya orang itu berbeda-beda, ada yang banyak ada yang sedikit dan harus dicukupkan pengeluaran itu wong wedok yang penting pengeluaran itu jangan melebihi kapasitas masukan kan ngono iku wong wedok sing paling penting ning ngono wedok. Dadi nek ape ngetokno apa-apa disesuaikno penghasilan nek gak disesuaikan penghasilan loro dhewe akhirnya malah utang-utang dan nantine malah menjadi semakin fakir, yakni diantaranya di samping fakir harta nanti juga fakir atine kan ngono akhirnya malah ngresu lo padahal asale maune ape cukup gak sida cukup perkara pengeluarannya lebih besar daripada masukan. Ya wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.